nggih dereng menang. Niku Bapak. Makane nek tembangi teko galungan G A L U N ngo ya A N. Niku nek dijlentrehke niku enten tembangi, Pak. Tembangi Asmarandana. Niku. G gegarane urip iki cagake garane wong urip iki O A aja lali mring kawitan aja lali karo kawitan aja lali karo lelure dewi-dewi L leladana mring darmane terus mari L napa U ya ugemono empan papan ugemono empan papan mari U terus ngo eng ya galung ngo ya ngat ngudi padang ngadu galang ngo terus A asa asih sarta asuh N nuli nemaika mulyan lah niku canggake tembung galungan niku Pak Miswanto kok apa kula mboten apane kula nyetakne dhewe niku nggih wong dharma macane iku mboten kenging diapalke Bapak Ibu diapalke nggih mau ndredeg ilang terus akhire ora sempat ilang niku nggih galungan gegarane urip niki awake dhewe urip niku kudu duwe garan kudu duwe cekelan Bapak Ibu cekelane apa siji aja lali karo kawitan jenengan nek sembahyang niku madhep teng pundi ngetan wetan niku napa kawitan ngelingono nek awake dhewe sembahyang madhep wetan kuwi aja lali karo purwa duksinane aja lali karo kawitan aja lali karo lelure nggih nek wong Jawa niku ngandani wong tua niku bapa sing katon nggih napa nggih orang tua itu adalah Tuhan yang kelihatan lamun ta wae dhewe ora iso ngajeni ora iso ngregani wong tuane sing ketok blegerit apa maneh dewa sing ora ketok blegerit nggih napa nggih lah wong sing ngajeni sing ketara wae ora iso apa maneh sing ora ketok ngapusi niku jenenge nggih makane aja lali karo kawitane ele leladana mring darmane nggih leladana mring darmane kita harus senantiasa apa melaksanakan darmane dhewe darmane wong sepuh darmane wong anom darmane mangku darmane napa pengurus parisade PHD lan sak piturut niku enten swadarmane dhewe-dhewe Bapak Ibu. Ya, manakala tadi ya yada hidarmasya glamir bawati barata abyutanam adarmasa tadak manam sri jatma nyaham. Ya, manakala dharma itu sudah mulai berkurang kekuasaannya katanya yang tidak akan menggunakan dalam bentuk awatara yang akan turun ke dunia. Ngandani wong-wong sing ora kenek, sing ora iso nglakoni dharmane dhewe-dhewe. Anggap aja sekarang yang wiji turun dalam bentuk awatara namanya Pak Miswanto. Anggap aja nggih, anggap niku namung dianggap mawon nggih. Niki makane tugase kula niku nggih ngoten niku ngandani wong-wong sing gampang ngobat ngabete niku.